Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu ambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusupe rasa jati datang kawusa manjing wonten gumpit sanggar sangarup nana ganteka sapa ingkang mlajar sing padukan karakan dembel nenggih sanuta Prabu Gendra Swaropati ngantos medal sak jawining tapal mantes padukan karakan dembel. Mangga anggro sesumbar lindu bumi gonceng kumelu dukuntur katup kumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara yen pamunten bawa peneban kula mboten saged mboyong dhateng Semar Badranaya. Oh, gandheng blagudung suwaru gembal Semorante hawala. Gendra Swaropati mboten dawuh. Aja mung tekan semene, Nggir. Aja mung tekan semene. Lho apa to sababe dene kowe matur karo Bapa gurumu Begawan Durna? Kok kowe ora kelakon mboyong lan Semar Badranaya? Nyatanipun nembe kemawon kula matur sanipun Semar badhe kula boyong api-api negari kula Ketaman Pegebluk. Nanging jebul pinanggipun wonten negari utawi wonten ing Karang Kadempel. Kathah para priyagung ing sami jajar lenggah. Ngadhem kersanipun Kyai Nayantaka. Lho. Yen ngono Pandhawa mapan ing Karang Kadempel, kasinggihan mekaten. Oh, yen ngono pasang Yogya kados ngene. Yen perlu ora ming Semar Badrana sing bakal mbok boyong, mbok aturake marang aku lan bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe. Pandhawa 5 cacahe ya kuwi Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nukulasdewa. Rangketen bantaran tangan krincungan sikile. Bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Jer nyatane Pandhawa kuwi bocah Sukerta. Pandhawa kuwi wong Sukerta, wajib dadi panganing para berkasaan. Wajib dadi panganing wadya balaning Betari Durga. Mekaten peneban. Yen kowe ora iso mboyong Semar, ora iso mboyong para Pandhawa, oh ya wis. Ora apa-apa, ning kabeh ngelmu sing tok takokke karo Begawan Durna ora bakal tak paringake. Jer Basuki mawa beya Gendra Swaropati. Kagiat risang kapirang urinangkul kinembit-kembit. Dosang reknaning bawana. Wah, mekaten penemban. Ya pancen syarat-syaratane pancen kudu kaya mangkono, kowe ngerti dhewe ta? Aku sowan ngesaning Pandya Betari Durga ingkang wigati, jaluk daya timbul kekuatan tumraping para Sata Kurawa, tumraping anak Prabu Duryudana. Nanging sang Pandya Betari Durga paring dawuh karo Begawan Durna waton isa gawe ijol. Ya kuwi wujuding bangkening Pandhawa, luwih-luwih bangkening Semar Badranaya bakal pinaringan pengayoman Kurawa dening Pandya Betari Durga. Wekasan besuke upama tumapak perang Gece Bratayuda bakal kelakon penjanganing anak Prabu Duryudana iso ngisas kalawan para Pandhawa. Mekaten penemban. Menawi ngaten kula nyuwun tambahing pangestu. Mboten kitang sekedhik kula mbeta wadyabala saking negaring Pageralun. Badhe kula ketapaken sumados damel geger Karang Kadempel. Nah, ngono kuwi lho, gawe geger. Ora ming-ming
Wing ora iso mboyong Semar kok terus matur ora iso mboyong Semar Bathara ya jenenge kuwi jenenge ora budidaya. Wong kuwi diwenangake budidaya. Iki penembahan. Heeh, wis kana mangkat to. Wadyabala pager waja pager alun. Pager alun diketapake. Supaya gawe geger karang kadempel. Lho niki ngestaken dawuh paduka penembahan kula terus minggah. Oh iya, ya cetak. Saka kadoan nek ngulatake karo kowe Gendra Swaropati. Kumurus sangyaning Prawadyabala mandhikata lawan pindhi pasur tambur miyang suling pepandhen daludak nuwun sewu sinuwun Abdi pun Kunjara Yaksa Cemadhong dawuh ih Gusti nadyan ingkang dipun tumenggungan kula Cemadhong dawuh ih sinuwun kula Cemadhong dawuh Wadyabala pagralun ih wonten timbalan dina samengko mituruti jaluke bapa guruku ya bapa Begawan Durna ingkang banget ndak pundi-pundi sarta ndak aosi nalika semana aku sowan ning pertapan Sukalima entuk dawuh pangandikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake reruba pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna. Mongko ijole ora entheng kudu nggawa bandaning Semar. Yen perlu Pandhawa 5 cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna. Yen to kasembatan aku mbondo Semar sarta mbondo para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan guna kanuraganku. Satemaku bakal dadi ratu ing Anjayeng Bawana. Lajeng marang paduka ngawi sangganing para Wadyabala mugi ambabarana ing abdi kematian. Gret lampit brungkat kimpul gajah gelar Siwa Barung. Wadyabala sak cukupe saka negara ing Pageralun. Mriki. Ngampyak karang kadempel. Sapa sing ketok digawe sungsang Bawana balik. Nun ngestaken dawuh. Pangkatipun para Wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkat dina iki niki ngestaken dawuh sinuwun.
Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelari rawang mlebu lalatan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku tumenggung Sumbang Suradikja ya sing buri sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan aku Bagong ngapa ayo takon ngapa kowe oh Bagong dasar para nyata pangkatmu apa lho RT omong RT kok gleleng ora weh gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi aja sok nyepelekke terus sapa kowe Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa sing buri dhewe sapa Petruk kakangne Bagong anake Semar nomor 2 oh lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh Gong. Ora usah wedi lho, Toto. Ndara Sencaki dibantu. Ora sambok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala. Saka pagralun kelakon ora usah dadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nang nganti bumi wutak getih kula dienggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya tru ya ora-orane mateni prajurit sing elek-elek aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki tru dhewe golek sing elek-elekan wae sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek ndase ha iya pokoke ning melu perang sing penting rak ketok ngono wis kono do lunga wae aja dugem remeng menungso iki tak sampurnake Bagong sampur napa niku Bathara kok ora kok sampurna? Sampurnake terus tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babadi gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani karo Sentawati apamu. Ora minggas karo tebak dana mungkin marganing patimu maju janggah pengen tidung akhirat nyawamu Barat kecewa sakara. Mumet gaya. Mumet gaya. Ayo.
Surojek Jawa Barat. Mati aku. Sopo Borobudur sopo Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo Nggih Semar Badranaya Boyomen Sirnakna Werkudara. Wah jebol jajawan. Mati kowe. Woi. Aduh.
Rene otakne dolanan. Apa ta, Tru? Rene yo. Iye. Maksude nyama. Sopo? Kuwi. Aku piye? Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyanyi. Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemene wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Nah. Anake nyemani. Hah? Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini nomor 4. Telu. Naman telu. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Tru. Kowe sapa? Anakku. Ngomong. Ani anik mah. Hah? Ngomong ani anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyamatnya. Tumenggung Pani Gasrikmo. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyun dak matos. Tukang dak matos. Tumenggung lah tukang cukur dak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi ade ra lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngono. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ojo wadur tinok mati mana tambah tulis oke banget ngomong oke banget tulis oke banget nyandak lemah aku radong Semar Semar piye mohon nanya incong ini Lek lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Mungkin paham. Aku dong iki paham ngono ta. Semangat dengan ini pondok tangane lincung sikile. Kono Prabu minanya namanya. Sapa? Prabu namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Indranyana Gendra Suropati Gendanyana. Aku entuk pepunga. Mundur. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja kusik. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyake apa? Aku aja dimecake. Iki kulino bulut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Hah? Anyira manye marano. Nyanyi ora gelem mundur. Ra kon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejung. Aku ki selak mumet e.
Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Ben modar mbok men. Oh. Sarike apik itu. Oh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas atu menggong. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. Iki dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. JT meneh. Mayan iki rada larang bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan ngene kaya ngono to. Ha wis mati ora krasa. Lho mbakune mawut-mawut kok. Aku kok polintingen moh. Wah, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho nek disumet. Durung sumat nyerot wis makbut ngono wis. Tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jaya Marata ingkang entuk. Kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti nang Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibak teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, kindha ninggen cengel nganti jengklit tutuk dada kula bres. Kula teng mrika suwe ra iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Oh. Kae Senopati Digdaya pengpengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijek enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku. Damangi. Wah. Pejah kula Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Nggih. Dos pundi? Pinanggih kalian Satya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta, mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh inggih. Nek mboten kula sing ndungani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun.
kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendraswarapati. Ngedian nganggo suluk barang. Kang samar pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju apa isih ana komanan mungsuh, Mbah? Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Iki wis tak penging dadi prajurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono iki. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amok Suramarata Jaya merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah. Nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelan ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambro gelap modar. Kene sing ngopani bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amok Suramarata Jaya merata candhak tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atiku. Korek. Bagus. Najan dedeg biadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uang ya, masak keong. Uang. Brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun, jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun, tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Nggo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun Mas, aja mlayu to Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula, yo maju mungsuhe gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralon. Ayo, kene. Legane ati yo. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku.
Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakra. Cakra ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikane ora kasar-kasar ya ampun menyenani wong tuwa ya dicokot tebeng bola, harus sing enom-enom. Nek ngendika aja sok kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lagi nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ya, ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo duit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo duit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padange ya kono. Cah edian ta. Oh, dorat-dorat kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambutnya arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Adekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Bucak geting tremplong ndase kae. Gilani. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun bubar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget Mas. Ngopo? Aku mau tuku kireke kae. Mas kene dite. Pira? Sakarmu lek ngene kuwi. Iki ana dit 200 sanguku. Le pepayon? Urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedaya ya Satpol PP. Nah. Yo, kae kirek cilik kae to. Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa ya, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso le ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem njogok pisan, nek ora gelem njogok pindho. Ora gelem. Ditambahi nek njaluk tambah njogok pisan, nek njaluk ora tambah njogok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem njogok pisan, nek ora gelem njogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah, yes. Gelem ora? Nek gelem njogok pisan, ora gelem njogok pindho.
Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora nek gelem jaga pindho nek ora gelem jaga pisan. Oh, jadi wale-wale. Hah? Nek ora gelem jaga pisan, nek gelem jaga pindho. Ora diwale-wale. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Ah, ya wis ngapura ya. Ora sida tak keke iki ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling. Amok karang kajemblegan ning atiku gugu. Amo Suramarata Jaya Marata Imbanjen padha. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lek milih saben bagi tangan dengan wedi dirampok kedadan. Aku kelangan das, Pak. Wah, Otar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Modar kowe Laura. Isih urip to? Tiwaste tak dongake mesti muring-muring. Ya ampun, Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya, tak gotong. Ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo, Ngger. Waras inggih, Mbak. Inggih. Sesuk bengi jek nyambut gawe waras saya, yang golek pasaran ya waras saya Laura. Aja lara ndak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak. Lah ya, amuk endi wong Karang Kadempel. Sopo panengah Pandhu Raden Janaka dasar Purya Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kuwi boyong Kakang. Wah, kelakon penjang kamu Paraden. Wah. Edan. Mati ya. Wah.
Wah, edan tenan. Wah. Weh. Yo. Pancen wong Digdaya. Pancen wong pilih tanding wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe barat. Bakal kuat nomo kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale golekane garane. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sesemban kula Gidha raosing manah kula dipisah kathahing para kawula kareng kadempel sami alok. Yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah. Monggo nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih. Mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten nggadahi kekiatan sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran boten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Wah Nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes, mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong leboke pakunjaran dina iki. Waduh.
Petro mlayu-mlayu ngowo. Ngaturake tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun Tadawadana. Ya, kene ngowo. Aturkan ketiwasan. Nek wonten lepatipun anggen kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumati. Kahanan apa? Prabu Gendra Suropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Suropati diajar kalih Dara Janaka. Nek Prabu Gendra Suropati. Apa? Apa? Prabu Gendra Suropati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk nglumpruk terus diboyong karo prajurit Pagralun. Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit Pagralun. Niki pun entek Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanang duku karepe dhewe kowe boyongi para Pandhawa. Nata Mantura Prabu Baladewa babarno pisan lekane atiku. Wah. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwigara. Ya, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuwataning Candra Wiraya Barat. Wah. Tebat kekilat kesit pindha Tadit lambahing jembaring Yai Candra Wirayang nalika semanten mandi guneming Prabu Gendra Suropati bilih Sanata Mandura Prabu Baladewa badhe dipun damel wirang kenging dadaning Nata Mandura ora sirna margalayu ical wujuding Nalendra dadi wujud sardula sakjaran teji gedene. Ayo, amuk lekane niku. Manus maning jajalan cekertaning bawana iblis anak. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake jembaring. Wong cilik kete wedi mati. Ayo, tandingana Baladewa lekane atiku. Petro apa kowe malah nangis ning ngarepku apa? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan kowe. Ana bracan. Sapa ya, Truk? Kowe kok kowe takkan jadi wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Kowe nggo pengilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Ki? Kowe wong lanang kok ya nggo pengilan barang. Nggo macak ya. Ana apa Petro? Niki nun sewu lho. Manyawang pasuryan sampeyan. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara, wah mati aku Petro. Aduh, mati aku.
mati aku Petro. Waduh aku kira tuh kok dadi macan ini piye? Ora ya ora ngerti kaya. Tawake nang sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh Petro aku mati aku. Wah, piye Petro kanane kok dadi kaya ngene? Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Semar aku tulung ana Semar mati aku. Semar. Aduh Semar mati aku. Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sadi kandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swaropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lha kok dadi aku kena panah. Monggo aku ora krasa kena panah kok. Petruk sing ngandani nek aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi-wingi. Pandhawa kepikut kali Gendra Swaropati. Yo. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih wutuh kaya wingi-wingi manggoleki Gendra Swaropati nika ling ngunjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, sampean bakal bali kaya wujud wingi-wingi. Ning nek ra iso, anggipun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le mendang. Aku senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke pono kawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku biasane ngetutke satriya iki meng ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetut aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oh nggih. Waduh galak banget iki, Tru. Nek ora ditutke iso nglecak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mangke nek teng wana nek ketemu macan wedok ora digledhe, Gus. Aku anggap ke macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Engko kula dereke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. To aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono do mangkat. Daramu golek ana. Sing tak gumuni iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbuh mau goleki kok yo ora ana ya, Pak. Ben. Panjenengan iki pancen wong pinter, panjenengan iki wong sing waskita, mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk Nalagareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandeg do ngetutke nek durung ketemu karo Pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak, ngestakaken dawuh. Ya Can yo. Lho. Aku iki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem rara tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah, gebuki wong desa ya, Tru. Ya Can yo. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh, siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu.
Petro melu aku, nggih kula derekke. Gareng nanti mengke nak tekan riki pun kula derekke ning ora saliwat ngarepan. Metu mburi riki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Suropati. Yo, aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk kepadang Ndara Baladewa. Kira Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta menutuh parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang tinampi dening Sangya para Pandhawa sigra ngelola sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing Bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badraraya tan genggang sarikma kelawan Semar ingkang sejati. Semarika den mrayitna semuriris eka balik titiyane titiyane gandayane tresanya purnama sasi kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak puja kowe aja kuwatir kowe lan sasah wedi kowe nengo kene wae engko nek ana Nalendra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut kowe sendika ya wis ngono wae tak tinggal ning kene aku tak sowan Sang Asih Prana lha kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana wis ngono wae welingku aja ganti gawe gelane Gendra Suropati Ratu Sabrang sing arep tekan kene Semar wah kowe wis ora bakal iso nglawat kowe wis ora iso bakal bonggo piranganing para Nalendra para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar kowe aja kumbi kowe aja selak dina iki tak boyong marang negaraku dadi srana waliyaning negaraku kowe kudu gelem tak boyong Semar Badraraya